kuku sing dupa kumelun ngening kentiasa ngabake awengku sakung jajahan nanging sanget angikipi angreksikane ka putra dengung laing kono ta wau Nalendra Ngamarta Prabu Puntadewa manjing dhateng salebeting sanggar pamelengan arsa meminta dhateng sinugraning Bathara parandene semirantu parengganing mangsa semedi kayata ratus kayu alwasa mara dupa yang sekar staman ingkang wis winadaning sangku Sang Nata ngasta dupaging dupa sakmustakaning Dwipangga timpang wonten saluhuring agni Guruping dupa makantar-kantar yaya sumundra antareksa miwah kesambet gandha marabuk arumandu mapara pinangka petandha katarimah ciptaning Sang Nata Prabu Puntadewa ngenira arsa angicali pagebluking negari Ngamarta ngenira ketaman Dauru Genta ingkang kausa imangi dhateng kadya wonten ing paglaraning Jawi katingal Radyan Haryawerkudara mandhap saking setinggil ngawe sangganing Prawadya Ngamarta miwah sedaya para putra penaran Pandhayah samudra ping Janidi kuku sing dupa kumelun ban samar pamaring sukma inuk maya inaya ing asapi